Emblek emblek tutuwe tape dolai-lai hampir ketat goreng.
Yen jeneng Srikandi tak jaluk ngadeg sarta. Bisa lali kleru kok sombong gak ya angga panjenengane Roko Mas Sugi. Oh alah Mas Agus kok sampean lek mu mbedak-bedakke aku awet awanmu ora mbok celuk-celuk. Aduh masyaallah. Ya Allah ya Tuhan, ku nyuwun pangapunten nggih. Iya. Oh mau nyumbang lagu nggih. Oh kereta oh, malam ya, ya. Ya nanti dikasih. Pak RT Solihin ya. Ini nanti minta kereta malam. Oh Dik, ngene Dik. Wah, aku iki koyo kedodok rasaku. Karo panjenengane Roko Mas Sugi, nganti SMS kula lho Budhe. Sing ngendi Mas? Ya antun menika, wah Mas Sugi. Niki wah panjenengan niku wah jendak pundi. Tos pundi wartosipun Kang Mas? Aduh, dangu mboten pinanggih. Nggih, pun kula ewangi jaga enten mriki. Syuting mo. Nah. Ya nggih. Badhe ngersake lagu Bapak. Nah ngersake. Oh terserah lagu kok. Iki kancaku awet cilik kok, Dik. Ngono. Tenan. Iki tau ujar, tau kaul. Nggih. Sok ben kowe nek nyampur sari ning gone keluarga besarku wis to Gus aku arep janji karo kowe arep nyawer ngono oh iya kuwi salah satu ninggale heeh lah iki ora percaya tenang ora kok iki Mas aku ki mau ngelingke ngono iya nek urung ya tak tedakane ngene iki terus ora apa-apa kowe nyanyi ya kamera terus Mas iki sampean ora isin no eh ora isin no sampean alah uripi wong sakmono akeh kok direwang isin iki ya pak nge, nangge cari malah
golek gonggong sing kepenak ngono. Monggo. Thank you.
wis manggono-ngono. Sing penting iki bakune iki krungu suarane ngono wae. Pisan iki aku kurung iki bawa ya nduk bawa apa iki nduk niki bawane Asmarandana Mas. Oh Asmarandana. Nah iki dina iki pancen disembadani nggone Bu Hajah tentrem duwe gawe digelar hiburane rong panggung, yang satu di sini yang satu ning kono nduk ning kantor pos dadi kono sing khusus nom-noman ditokoke kono dangdutan. Nah, sing sepuh-sepuh pun enten mriki mawon. Nah. Ya wis aku tak pindah. Lah iya, monggo. Mangke ingkang kepareng ngrasakaken mundhut lelagon ingkang iramanipun cakrak tawi dangdut dateng sebelah. Siap pindah dhewe. Wayetno terus ngomong, "Lah aku kon ngopo?" Kon pindah kuwi yo. Ya. Ya deh. Among sira. Aduh kamas. Dik. Halo. Ngati-ati. Ngati-ati kenapa, Mas? Sebab survei wis membuktikan. Di mana? Wong wedok iki yang suarane apik, rupane ayu tur dadi penyanyi. Aduh. Hati-hati nek dijaluki nomor PIN karo kanca-kanca kuwi hati-hati. Lah ngopo gur dijaluki PIN tok lho. Kuwi engko ra urung yo dadi derdah. Jenengan pun boten. Ngalah-ngalahke wae. Rasaku seniman ngendang kok sikile ngono kuwi teh. Ora eneng kok ngendang ambis lonjor gitu. Mangga. Mangga dikeceluk menapa?
Naliko pun Mas Harso, Mas Cahyono kok Mas Nguyen dek ya? Yatno. Lha. Jan, matur sembah nuwun. Menika mangke nyuwun ratapan Sibuta kanthi bebono utawi bebungah 100 punjul 1000. Nah, niki jenenge 100.000 niki. Ha iki sing 100, iki sing 1000. Ha, kanca-kanca mesti pilih sing 1000. Ora apa-apa aku sing 100. Nah, ngapa sing 1000? Ya. Santai. Oke. Gedene nggonku
Isin-isin sidik ora dadi ngopo. Heeh. Heeh, matur sembah nuwun iki diaturake Kayu Yun. Iki sing ana pamundhutan. Ampun mriko-mriko mengke nyemplung. Pamundhut saka panjenenganipun Budi Sulami menika meratandhakaken bilih panjenenganipun boten bedak-bedakake. Heeh. Sih katresnanipun marang para kanca-kanca seniman ora dibedak-bedakake. Heeh, tamane ning Purboyo ya. Lah iya no. Iki mau ya ora anu Mas. Bisik-bisik karo aku. Heeh. Wajah baru kuwi sing bawa sapa kok swarane apik men. Wah, niku nuwun sewu menawi Gusti ngeparengaken menika calonipun salah setunggalipun kru saking putra Mboyo Lali. Ning jenenge dirahasiake dhisik. Mundak anu wah kejutan kejutan nggih dadi Purboyo supaya awet iki to nek bawa awet iki kanca-kanca iki tak kon do ngrabeni penyanyi kok penyanyi rasa golek ora mbok aja salen slaka
operator iki kaya Mas Tono. Yeah. Kreatif. Atase gong dhuwure naga diganti kaya ngono kae lho. Ya to. Yes. Ora apa-apa gaul malah. Aja kok mung gong to. Tono iki saking kreatif e kayu jati iki dicet ireng kok. Ya ben apik kok. Yo. Ngulahan maneh citrae janji punika panjenenganipun Mas Winarno. Winarno penggerongipun panjenenganipun Ki Dalang Bagong. Bagong Darmono. Bagong Darmono rayinipun Ki Warsino Sleng. Jebul teko gandeng marang priyo liyo matur sembah nuwun Kang. Oh, sami-sami. Oh,
Aku senang
leng leng ramyaning kang sinong wati sinong wati jagat kare
Gladik glinding ya nduk. Ya mak haah. Ngiras pantes nuhone pamundute panjenengane Mbah Saina kala wingi. Wah ya wingi durung keturutan. Iki sapa mak? Iki sinden sangka Purbaya uga. Sapa? Met in nanyar golek angel iki nduk. Iki tetap tetap dadi diresmikan iki. Kanca sangka Purbaya duwe sinden loro saiki wayah haah. Ya nduk. Weruhing rasa sa rasa mulya tan kandhemu maring karsa Mondo sekarang.
Sodoro wos manter kewuryan jiwa mama nise ong menggap sri dalu ong siniwaka sangya para da aglaran ing cakrawala winulat ngelangut palandene meksa kebagan saking keheng taranggono bangsumi
pamintaku nimas situasi atot runtut tansah reruntungan. Thank you.
Yeah.
Monggo, Ibu Pertiwi. Endi Pak Dos, Pak Dilanjar. Lajeng. Pak De, bodhe nganti bodhe. Bodhe pundi? Oh nggih, mangke, mangke se tenggo Pak De. Ampun kok dur seto. Sri Puman Toro Nesone
wajah baru aja nganti ditinggal.